Ojo ninggal aku trimo kujen. Pinagih jenengan alhamdulillah waras nggih waras sehat seger waras sehat kuwi iso diarani rohani karo jasmani nek sing nika sehat iki mboten waras dadi kula niku sehat tapi gendeng ora ngene lho wong kuwi ya nun sewu wong ki pikiran non sewu pustaka lak ning sak meten Mas. Nek nggih mikir sok kala abot ki ya sok ya kesel, capek. Nek nggih harus bisa relaksasi. Dadi nek nggon ngene iki ya ayo direlaksasi sing kepenak ngono. Ya ta, Nduk? Iya, Mas. Nah, aku biasanya relaksasi dipijet ya, Mas. Ah, kae lak ning nggone apa kae pijat Takamura. Nek bojo kuwi relaksasi iki dikeroki. Lho, bojo kuwi tak keroki tak metu nomor itu. Bojomu mau ada. Iku bangkak maksudnya. Ya nek kukune trah ngono kae. Kunjung siap itu ya. Siap deh. Oke, Mas. Iki panggilan saka nyebut Mas Arif iki nyuwun lagu Kadung Kresna. Oh ya. Nggih, Bu, lha iki Bu. Ayo Kadung Kresna iki bawane sing apik tetep Lanang Tilang. Oh, apik iki. Aku suwe ra tau kuwi ya. Anu videone ya. Nah yo. Video. Yo, aku status. Omongi bojoku Peter. At home Ramayana. Saiki ngono kuwi modele. Mas. At home. Mari ngono Matahari. Blonjo. At home Jatim Park. Piknik. Bojomu iso nggih status ngono kuwi? At home pasar template. Marahi kowe asli no sewu Mas Sikit. Iya. Kok kali niki jane pegel kok. Ternyata bojo kula niku nggih bojone niki ya. Gendenge jane iki. Bojomu ya bojone kuwi. Nggih. Kok iso? Kula niku lak duwe HP. Bojo kula niku kula tulisi nomor lak bojoku ngoten to. Lah niki wonten mobil HP-ne muni. Lah kok nggih meten bojoku ngoten. Ah berarti selama iki trah mbok limpe kok mburi jebule. Limpe gundulmu. Lah nyatane nyapa kok? Lha yo tak tulisi bojoku kok. Ora iso, wong pilih HP ku kok ning HP. Aja, bojoku ya bojomu. Lah iya. Lah iki rusane ya bojoku. Lah, kuwi barang. Ayo. Loh, Iya ta? lah iya, bojoku tak tulisi bojoku, bojone Pak iki yo tulisi bojoku. Ora iso. Oh tak. Wong tulisane ning HP iki bojoku. Lah iya bojoku kodrok jane iki. Ning HP-mu kok enek tulisane bojoku nyapa? Pancen bojoku kok iki. Loh, kuwi iki bojoku nyapa kok ning HP-mu? Sesuk tak gandene tekku. Piye? Dangku. Ya jangan su. Kok pancen yo bojoku kowe kodrok. Lam. Rene. Lam tilam. Niki Latihan dongkrak ya. niki Tas suro. gending menika bawa menika kula salane karo kanca pemancing Ucok, Budi, Pendek. Wis niki kanca mancing. Kanca ngamen, Kanca ngamen. Ucok, Budi, Pendek. Iki omong ana sing bakul kacangnya cuma ndelok wayang. Lah ki sing ning ngesor ndelok kacange dingenak ngene lalu. Cipak-cipak. Omong ana kuwi lho. Sebatohan. Paraci iwatan. Dalem Garwane jenengan nggih Panda.
insya Allah aku tetap bertahan ijen ya. Ijen. Ijen nih tetap golek. Golek kanan sing kepenak. Aku lagi kosong loh mas. Kosong karepmu ra karepmu bosone ngono. Iki disoting wong akeh wing racuni netizen nek. Lek kosong tak lebonan. Ora sah. Tak ngono kan. Wong mbok sing fair blok kaya kerudung. Aku ya Blok. Lah nek kosong tak lebihane. Wong muni ngono tak pas Aku Tapi tahu. lek tahu krungu kosong adalah isi adalah kosong. Aku tahu dingerekke Mas. Apa lali kok piye-piye karo aku. Aku kok ngomahi lawang kunci, ngarep. Mburi kunci. Akhirnya turu ning empel. Tonggoku liwat. Nah, kowe pekok kowe. Apa? Mulane metode dalam hidup berumah tangga iki kleru. Piye? Lek mbangun omah ki aja duwe lawang ning arep mburi. Lah terus Aku tak dhuwur. aku mlebu piye to? Mlebu kon dhuwur kowe karambol kok. Pisane kira. Ya ora. Perci. Dapet cuacane banget. Labe murah. Kosong adalah isi. Ora. Jagas lambemu kan. Ngono provokasi. Bojoku diprovokasi niku lho. Diprovokasi piye? Anu, duwi ra tau mulih, kritik ra tau mulih. Terus Saiki kontrak omah. Ra keranjingan. Padahal yo. Lah. yo Gak. ora. Kok belum tahu alamatnya kontrakanmu mas? Ayo duduk. Wis rene. Wis Kosong adalah isi. Cakapku apa ya? Aku yo ingin mengisi hal yang kosong. Perci. Ya apa? Apa tuh? Kenapa Pak? Watan paku lingan hayune Belum mau. Saiki. Sekarang kok berani toh mas? aku kalau di panggung itu profesional kerja. Tidak ada di mana suami, di mana istri, semuanya harus. Nek kok merakon apa? Aku yo profesional. Gandese, luwese. Aku lek mepet awak dipok borok. Tetanus. Lah wong sing jawe aku kok ngantokmu rono iki lho. Ya jenengan orang tahu-tahu nih jojol lah mas. Kita apa loh mas aku? Oh itu tidak perlu seperti itu. Itu menunjukkan kekerasan dalam rumah tangga. KDP. Wang sama gue. Mas aku ditopok. Kowe kok betah wong ki ambune kaya sulang iso. Kok cedeki iso. Piye? Kenyonyok atimu kenyonyok ditangisi wong wedok kenyonyok atimu. Sopo sih gue? Nelongso kowe. Wah, kita tahu tolong. So, Lah ditangisi wong wedok kok ngalih, gak tegel. yo golek neno. Lanang kok kacane. Wedok. Oh, tak sumber iki. Asik sing paling. Tak gawe ngono. Aduh Nima Ning kuning Lancet kuning Kinawa liyan lencir kuning ginawa liyan dadi wong sing duwe pakulitan kuning tur awake lencir saiki wis ginawa liyan Tiba wong. kaya mangkono gandes enek gandes gandul Kumet. aduh Nima suarane rada gede seleke Hinton. kurang gede
kurang gede. Kurang gede. Inten Nah, gede ke sithik neh. Inten Gede neh sithik. Inten Ya. Inten Wes. Gede mas, gede. Inten-intenipun kakang Mas, irungmu kok makro. irung meklok kene modot Ya. Penak Ampun. Bocah kurang ajar. Ayo jujur lho kowe iki lho. dekul gitu nek masa dino yo iso magang to mas. lek ngene boleh modot Oh iya. Anu Bu. Dek iki terobsesi bojone lak lemu to Mas Iki. Karepe ben langsing. Dek iki dibetot teng Karangmenjangan. Ngriki sumsum suntik sumsum lanang. Sakniki sum. sum Nggih, dadi wong niku sakniki disedot sumsum terus dimasukin sumsum lanang. dadi pengen tak cilik Ben ketok cilik. delalah pas suntik menika obatnya pas disuntik sikil tengen lampune mati merasuk sikil tengen sing iki urung merasuk lah ini pas nguyu tak delok sitok ndodok sitok ngatus dadi ngene wae Terus diceluk karo iki. Dek, renyo cek nane iku. aku pipis mas belum mas aku ya pak bayaran lucu ya Intenipun kakang Nagih tresno kadung Tris Kadung kok nagih. Lama, monggo Mbak Pujo. Selamat wis katon bejane. Thank
kunjung. Nah, nih aku memang pas kunjung jadi blas betot orang ini betot kunjung. Pas kunjung menika senare pedhot. Rasing itu. iso sing mbok tuceki cuk lele Nggih, menika kirang Abdul lamun to mboten nyuwun berkaisun Pak Guntur. ya ini serempet napa tembangipun ngebit Selamat kan? Iki mantu. Selamat iki. Nggih, selepas. Betul menika remen ketuplakan terus selamat. Oh nggih. Monggo Pak Guntur. Gusti Adipati sampun rawuh wonten papan iki sembah dulur Pak Guntur. Sampun paramuh wonten padepokan yang juga. nyuwun duka ingkang kathah Gusti Adipati ing samangke sampun kumalancang atur panjenengan tindak wonten ing setunggal aku bekti konjuk dumateng panjenengan yo Kakang Pidik iki bektimu mustak tompo mung pangestu wae tanpa nono kakang iki mugi saged ndadosaken jimat anggenipun kula mugi dawuh saking panjenengan Gusti Pak maju untuk ngaturke apa lho apa yo ngaturke Bagi binabi sungkem. nah ngono Sembah. Pak Abdi kula mugi kunjuk. Dibatang Pak Guntur. wis bubar dadal sitok iki Saya kira alhamdulillah panjenengan paling berkah ing dalem menika Nggih. rawuh Pak Guntur, nggih Mbah Nuwun, menika kalih Pak Igit menika. Lah nggih. Jan tapi Dulu dalu Dan Bapak nggih dangu mboten pinanggih unjing nggih dangu iki. Panjenengan boten nanggap kula dangu. kan mangke lah nggih Nggih. terus mias Mas Arif niku duwe angen-angen Pak Kados pundi? kapan boyo iso ketekan Mas Sigit dalang nang pendopo Kabupaten Blitar Pun derek tepuk tangan dulu bagus sekali ya ini tangannya Mas Arif nggih kados pun nek pun diucapke wonten padepokan nek mboten ngantos terrealisasi niku rada pripun marati. mungkin anu Pak Guntur. dalam Mulai Mas Sigit ngestok ing padepokan mungkin konsumsine keng angkengan kula mangke. ampun Pak ampun tahun 2003 ya konsumsi ini nasi kucing nih cilik-cilik ya 3.000-an Nah, mungkin sedol entek kula gawane kucinge mawon. ya dawuh. iya Mas Sigit Bapak Ibu para sedaya bingah rasing manah kula dalem iki saged pinanggih panjenengan sedaya kapan karo dulur-dulur juga tepuk tangan dulu untuk kita Juga pernah Pak, pernah kendaraan operasional nggih. sampun Alhamdulillah. ini wonten sanan lek desa juga dipun dereng insyaallah mangke dipun agendaken nggih Pak nggih menika wau Mas Arif ngendikan bilih papan panggenan mriki wonten padepokan mriki badhe dipun ajokaken sanggar budaya kagem karawitan lan seni pedalangan alhamdulillah kagem gladen adik-adik sing kepengin dalang wonten mriki oh ngoten latihan nang mriki dados sanggar budaya untuk karawitan dan pedalangan Amin amin nggih. menika mangke dalam aturing ngajokaken wonten pariwisata Provinsi Jawa Timur kula ingkang lantari ingkang awal mulai pengajuan ngantos realisasi Amin. mugi saged kawusanan nggo tondo kapresenan guntur karo warga juga mriki alhamdulillah Bener nggih? anu Pak wujud gamelan sak wayange napa sak kulire yo gamelan yo wayange yo kelire sak sindene Pak ngenajukan sir kula sak dagelane Mas
Halo Pak Bener, gen kula keramik Pak, keramik. Kok berani? Temen omah kula keramik. Loh, Umamu ki ora sadar. Wis sedur to, tutup sedur. Nggih. Bapak Ibu sedaya niku wonten pesen saking Pak Bupati Blitar. Nggih. Estunipun panjenenganipun Pak Bupati menika kepengin rawuh wonten acara pagelaran wayang Mas Sigit menika ananging wonten jejiban sanes mila Pak Bupati nyuwun izin kagem panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Ananging siang wau sampun saged ngrawuhi acara kenduri dalu menika pesen kon nyanyekne kelanganane Pak Bupati Blitar, gendinge Blitar, nggih. Blitar untuk penjaringan semua. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu sekalian. Dipun kakani presiden Pak Gubernur. Nggih, Pak. Ayo Mbak Yosi. Sedaya nggih. Sedaya. Nggih, sampun gayeng. Ayo, Songo. temani Bapak ayo. Buka saking kendang masyarakat. Tak tunggang tung. Yo.
Sigit. Dalan Bapak. Muga-muga sedulurku kabeh sing padha mirsani pagelaran wayang panjenengan. Karo Gusti Allah diparingi rezeki sing kathah. Amin. Diparingi sehat sedaya, nggih. Amin. Diparingi gangsar lancar lek nyambut gawe. Alhamdulillah. Ngaten matur nuwun. Syukur. Matur nuwun. Mugi saged mirsani pagelaran ngantos paripurna mangke nggih. Nggih, Pak. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan kagem Mas Butur. Ayo. Jalan atas rambut. Gini, kue suara ketemu kok saiki kaya benik tek kue. Sine padake benik tek. Lah iso cilik. Kepiye pawatamu Diajeng? Pek Mas. Kepiye pawatamu? Pek Mas. Iki kok nyeri. Cekak aus. Kok cekak aus pek Mas? Lah jaremu benik tek kan dia cilik dadi ya titik wae. Ing semono ndak tinggal. Peperangan banjur suwi ora weruh. Kepiye kahanamu nanging kok beda karo sing kahanan sing wis kepungkur Diajeng. Ya Bu. Bocah omah ta, Bu? Iki lho kok iso. Bocah iki jan kepiye? Abdi ku jok kluduk. Nalika semono kowe ndak pene pitukas openono bendaramu putri kepiye supaya bisa Bagya Mulya bagas warasan anggone nata jualan ragane. Sampun. Yo kene ate ora kedadel kowe mangkene. Gusti Putri menika mboten remen dahar-daharan ingkang mengandung vitamin dados stunting menika. Ayo kudune mbok maksake. Wah rumangsamu. Ya Diajeng, suwi ora kepethuk ning kepiye anggon mulih nyawisi para kyai agung kene coba. Iki beda karo sing liyane lho iki. Bedane apa? Ha iki piye lho iki lho. Sinden jos Bos. Iki rambut sempil masalah. Ayo kekinian to ngono. Coba Dik. Ngene Dik timbang le ngomong kangelan iki lho. Nah, wis ngene tak ngomong. Timbang le ngomong, "Nun sewu Bapak Ibu." Sinten ingkang hadir tugas tremos. Alhamdulillah aku digendong. Gendong piye? Lah aku ora tau digendong kan yo mau gendong iki mau. Bareng tak angkat lho, Mak. Suara apa? Suara motor. Eta. Mak ceder, mak ceder. Lah kuwi. Ora. Sing dalu Mas. Dalu. Perlu kata kawula. Basa sik nggih. Nggih. Ana layang tak macane. Sing pentu Pak Ikit lho pentu. Lah sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Nyapa karo maca layang. Lho, kok kene kula piye? Cek tapi bener piye sak iki? Jangan niku pentu lho. Lah yo iki ana layang tak macane. Pentu Pak Ikit. Sing bener ki tak wacane. Maca rebutan maca. Ini tuk gon. Terus ini gon. Anu suarane piye? Piro uline. Unine. Unine layang lho. Unine layang lho. Maksudnya kuwi sing ning jero ku enek apa? Nek tulisan ngene lho. Lha ku ora jelas to. Meneng tak macane. Macane piye? Kuwi kucing. Do meteng. Dumateng. Ora lah iya. Aku iki pas rada ya. Dumateng Mbak Lingkuk Mbak Cangik kula pandhemen iki Purwo. Nyuwun gendeng. Alah. Mas. Gending. Gendeng nggih. Kacamata Surya Montong. Kagem panglipur sedaya ingkang sami rawuh. Saking kula kanca kidul lepen. Oh, mriku nggih. Nggih.
ugi nyuwun lagu menika Karangkates saking Dimas Rizky. Sering tak rasan. Akeh lho iki tayang iki. Masalah ya. Mosok kirim lagi kok kena cilik nek. Salah. Saking kula Pakde warga masyarakat wonten ing Tlatah Samben iki nyuwun gending lagu Karangkates saking Dimas Rizky lan kula aturaken dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika sami mirsani ngapusi iki tulisane sak mene kok dawa nira masih ada lagi kagem warga masyarakat juga mugi-mugi ing dalu menika ingkang mirsani ringgit ing dalu menika mugi-mugi sedaya pinaringan kakang sing didalem kertasnya cilik kok Iso kalimat iso duwi. masih ada lagi oh iya saya nenek Pak pisan Pak Igit remen ing dalu menika kula ningali ringgit panjenengan jan regeng jan saestu kula sampun nganti sampun nunggu men tadi tulisan iki masih ada lagi mugi-mugi sedaya kru cakrah ningrat menika pinaringan sehat seger kewarasan mugi-mugi ing taun ngajeng saged tindak niki malih masih ada lagi Wong ning lambene sing jembak iso kok waca. karena video terang liwat Kok video terus. Lah iki dadi ya gelem-geleme. Loh, nanti kan aku setel loh. Oh, setel. Setel. Iya. yuk Dono Karangkates bos Itu loh. Masih ada lagi sebuah voucher. voucher apa itu muntah voucher wis dledek tembangipun kesanipun iki rame Sing gawe Mbak itu bebas gak apa-apa aku jaranan barungan itu. Oke. Sopo sing nyepaki barang Mas? Ya oke, Apa? tembangnya digaweke sing rada rame. Ya. Gedruk engko bablas jalanan. Oh, oke. Gedruk. Ya. Ya, Oh, iya gedruk. sing Karangkates nih kok. Ya wis Karangkates. Yo Karangkates ya. oke gedruk ngono ya. Mbak Widodo putranipun pinten sakniki Mbak Widodo? Kansal Mas. Masyaallah. Bocah sampe iso ngedeng ping 5 kowe. Aku ora ngeden kok. sing ngeden ki sapa Sing ngeden iki sapa? duwe langsung anak Mbak Widodo kuwi ibu merah. Itu man. Aja lungguh tuh. Jadi dagang profesional. Ya pancen bener Mas. Iki dek iki ngene lho. minum tuh harus dia duduk mas Oh, Dek iki lu pancen sok ndereke baru Samsami, Gus Hidam, Abbas, apa Miftah. Dadi pancen bener. Uang ki aja wel saka omben atau minuman. sebabnya Mergo wong urip kuwi wong mampir. mobil Ngono lho, dadi lak jelas to. Sampai wong wedok diawe ya kudu ndodok. dodok ngono lho Wong lanang kuwi aja sok golek menang Ojo golek menang sesama wanita dan pria Saling menghormati dan menghargai. Betul. Mergo awake dhewe lungguh ana ing tanah Ibu Pertiwi. Ya. wong urip kuwi ibarate Wong mampir. Mobil. Nah, ngono lho. Nah. Ngono. Dijiwit krasa lara aja jen liyane kamu iki sedumuk batu senyari bumi tuturi Handayani. handayani jerbasuki mau bilang kemari Pak kok jinawi wong urip wong mampir Kami mobil ngono ajining raga saka busana. ajining lati saka diri Ajining saka lati ajining awak saka tumindak urip kudu sing prasaja. Mergo urip kuwi ibarate wong mampir. Ngombe. pelompokan kan aku lah mbok ngombe to mau lebih mampir anyang-anyangan kok karek ngombe kok ora gelem kok iso ngagem Karangkates Iya, Karangkates. Coba kaya ngapa Karangkates. Juga saking kedang iki. Napa saking bunan? Tiga, pripun iki, Mbak? anu gawe jalanan Oh, tayo. ayo Oh. terus lagi Oh, buka bangunan bunang berarti buka bunang. Sawe Ini kenapa nih? Mo. Niko, Toto, Rian, Mas Rian. Rian iya. mungkin sing jalan ben iku Rian. kasih kendang jalanan ngono Iya. Dia wis ngendangi awang barang ini Rian.
Ya. Pak De buka guna. Loh. Manut Mas Rian, manut Mas Rian. Jadi Mbak Widodo ini kendali ora spesial. Wah, saestu Pak. Buya-buya. Boten lho, kula Niki pancen dipesen Mas Arif kagem masyarakat juga. Soalnya niki mungkin bar wayangan ajeng bikin belungan jangan tewel. Iya. ya. Nang ya. Ya, sangat ngerti Kok ya. pake. Ngono ya. Ayo, karang kates yo. Ya. Oke. Ya. Katon sedaya para Bapak Dimas
Bu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Kita wis rak sae iki ya. Sae napa sae? Sae matamu. Iki tak tembuli iki lho. Tambuli gedang-gedang paite ramu. Jadi profesional. Masyaallah kene. Profesional. Urung kita. Sik ning betul. Masa. Tak tambah. Tiga kene. Mripatku sik ning dhuwur lho, mripatku. Tiga kene lho. Urung iki urung tek mari. Mripat iki ket biyen ning dhuwur. Kowe tau cuma mripat ning tungkak. Mripate ireng lho, urung tek mari lho. Sari aku ra nggo sari. Misale. Aduh. Loh, sing dadi masalah, sing dadi. Kita sing dadi tak bucuk nang. Tak nesu. Iki tekku ngono wae le. Iya. Mari. Pancen sedaya menika gumantung saking pakliran, Mas. Laras. Dadi nek blakon iki pancenipun pilah-pilahanipun lho nggih. Semua yang tahu ya. Embernya terus kau minggir ke. Berapa atas? Mau tak delok ning gone kamet ning TV kono to. Mripatmu balik. Aku dia aku. Daripada itu sangat bablas kok tak delok ning kamera lho ning TV monitor kok mripatmu ngene. Aku seneng kok nggih Mas kaya asu iki. Aku kancane lagi omong mbok guyang ngene iki lho. Mripatmu malih. Masyaallah tembus lho Mas. Tembus ning cawet to. Asem lho bocah tadi. Luncuk lho. Anu kok tak sementara ngene nggih. Ampun. Lah niki koyo ngeten. Ayo ramu profesional. Wes atuh kan. Aku mbok bujuk kopi matamu. Lah nek bayu putih apa-apa lah pireng iki. Sekali-sekali iki dagelan ndase dihubung semut. Aku sampe dadi bales kok iso. Coba. Loh, Berarti tetap tangan. Ini ora apa-apa. Mbak Yosi dia pelatih ini. silah dengan sabun. Yosi mau gunjung nih. Teles besak sempak-sempak wong ke aku. Ayo. Aku tak izin dulu Main apa? Iki kok ketoke iso masuk angin sanggon lho. Profesional. Profesional piye? Iki iso sine genep cacan tak cilik. Kok ora balik? Bangsane. Wah, guyu banget lho. Para penonton ini podo bunga atine. Bunga piye? Dagelan tersiksa ya aja ya. Kowe bolong anu bolamu. Close bolos sebalang bos. Yo asal. Bisa masuk angin bareng kowe. Dalam Ini ngeblok ya. Podo-podo nyambut gawe kok ora gelem kemblok. Kepake gara-gara iki. Ora Kok iso? podo kemblak ya sing diam sini, diam sini. lho ngono. Diam sini, diam sini. MC sing apik. Kok aku mbok kira Ambune delok sik. Nek ngono lho. Oh nek muni Pak. ya. Asem, kok yang dua nih, mangsane.
Alasan ngono. Lagune kan iki disipak kanca-kanca cakrane kerat fans kok sedoyo monitor Sige Channel. Nah, iki Pak Purwono saking Rembang. Nggih. Komplit niku kanca-kanca CFC Mas Anong Subiarto, Pak Purwoko, Mas ya. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. Biyen sih. Kadokmu terus to Mas. Terus. Ora masalah. Apa kuwi Mas? Yo, aku gue salin dik, kowe mobil salin oke. Tahu ini apa? Pancen saline klinik saiki ning mobil kabeh. Oke, dia kan cek lagi minggat di sini. Lambemu. Enggak, kemari itu. Oke, salin. Lihat sini, Jo. Sini gitu. Lagi ayang-ayang sini Mbak Yosi. Jawa nggih. Jawa. Nah, diatoki tanpa keyboard, tanpa keyboard. Dan ini yang dalam menikah sarangan konco-konco cakran lewat cakran lewat Kakek muni minggat kan. Cakra minggat. cakran lewat yang dalam menikah betul kesupen inggih menikah lelagon ingkang badhe dipun swantenaken inggih menikah Diajeng Yosi gendingipun ayang-ayang Ragungan. ayang sarangan cakran lewat Indonesia Kok gak kayak biasanya dumateng